Masak wayang ki lho enak-enak iki menune saiki. Tekan kene. Basa apa sing ngambil? Ki lho sapa sing reng Taiwan ki lho koncane akeh nek kene aja wedi. Jangan takut ke Taiwan. Nek kene gajine gede masing-masing. Neng aja ngasih duwe cewek nek kene ya Mas, nek sing wis duwe ndek induk. Kasihan. Iku lagi fokus diomongi ora jawab sih Mas. Apa? Mau ki ora assalamualaikum nek omah guys iki wis tekan pasar Jumat berkah barokah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Doaku nomor satu ya guys sehat selalu, dimurahkan rezekinya terkecuali semuanya ya saya. Tanpa terkecuali para. Tanpa terkecuali. Sambil menggos-menggos guys mau nganter ikan di rumah temen. Jadi lari. Dalane naik, ini Mbak Ros kan naik dalane. Mbak Ros tau rono. Ini Mbak Ros dalane. Eh? Aku wis tau rono. Hale aku yo wis teh. Aku wis karo nenekku. Wis sudah pulang diantar ngono. Halo. Halo si cantik. Halo do cantikku. Duo mbakku. Halo halo, mbakku sing do ayu-ayu menul-menul masyaallah subhanallah. Lho guys, harga murah promo ngetekno yang kecekno yang tak shooting yang. Ki lho guys. Ayo sing beli nenekku tak tinggal ngisor ya ora ngarah kabur ben. Tuku sih. Pesye. Sese. Sate, mai cai kicabe ibu yang siamin. Mai cai cepian, kicabe. Nyotin sampo panten iki senengane majikan aku. Ya iki sampo yo murah yang 1.99. Iya iki aku pek ngerteke iki lho apa. Aku tak kudu tuku sampo kuwi tapi wis duwe yang awet. Eh ora iki hargane sing atas apa bawah? Iya, hargane sing dhuwur mbak iki kan promo. Eh, berarti iku sing atas yang mau hargane. Ngoten telek yang. Harga sekian. Iki piro yang? Iki nak tuku siji semenen, nak tuku loro semenen. Oh, ngono. Iki nak beli dua. Iki nak beli dua. 329. 30 kurang 1 NT. Yuk. Bodi spa. Yo bodi. Kusti ya jasmiye kayak tulisannya aku gak ngerti bahasa Inggris guys nek Taiwan mas takut orang Taiwan ngerti takut orang Taiwan juga ngerti mbak emu nek dia oh ki sabun mbak si ulang nek kene yang jebul no kok ki jukir beli orang kan nah, satu songo itu mau bawa pira orang ngerti satu pira aku gak makan nulis sih ayo iki apa? Iku PH iki maksudnya piye? PH pemutih lho. Oh, ngono. Tak balik nih. Iki aku apa tuku iki? Iki tak mending iki gene mbok dadek-dadek tak mending iki. Ketok mewah ngono lho. Ya. Bagine nganu ning induk. Yo, mesti apa, Bu? Naik turun semangat turun awas hati-hati kerja di sini harus hati-hati nak kepleset di loro dhewe. Bismillahirrahmanirrahim. Ngerti nenekku nomor satu. Aku gak tahu mana kene yo rawani wedi. Ngerti ra yang ngerti yang ngerti. Halo. Ayo kabeh.
Halo. Ayo ayo kabeh. kembaran ya. Niki aku ya nang kowe tok, aku nang kowe. Lah ya. Niki pas promosi ana anak. Kira anak promo. Harga normalan kok mesti. Andri nak anak bae. Ayo bayare Andri nak kono. Ana kata tambah sate basi nanti kok sono ya Andri. Ya sandangan apik-apik. Ya iki dowo ya. Tuk apa? Tuk apa ya? Indah tuk ayam. Mbak tuku ayam saya ketemu ento. Oleh. Oleh. Yang sama jadi tuku suwiwi yang. Tuku ayam. Apa yang di kalau yang di? Awas sing bales lemah telas, awas sing bales, guys. Ganti nenekku sing dorong, guys. Aku nyoteng. Ayo melu ora rek teko ndik tak transfer, guys. Aduh. Teng yo pian. Jadi tripod berjalan nih ceritanya. Assalamualaikum. Masak YouTube, guys. Halo. Sak ya, Ma. Mbak. Mbak cak cak Mbak ngomah rano wong, Mbak. Di rumah enggak ada. Sajane asem metu rene. Kamu berapa, Cek? Heeh. Mumet iki, Mbak. Panase Gusti. Heeh, mestekan kene. Masak wayang ki lho enak-enak iki menune saiki. Dol. Gila diwol iki. Iki diwol. Iki ana serut kuning iki diwol, guys. Beras diwol, sego diwol nek dimasak. Diweki piur-piuri apa yang? Ambori sega. Kok iki kok ana diwol ki enak no yang rasane? Enak. Tiga iki lho apa? Kok iki lho apa ya? Enak. Tiga ilawo ya enak, ra. Nek tak goreng. Oh, sego goreng. Cari lo sing aku. Ya Gusti yang keringatku. Dari Jumat berkah barokah. Lah, kulkas yang mana ya? Yang dalam apa di luar yo? Anak tempe mentah ra sih? Tempe ana. Iya, mak tinggal aku gari. Laos aku pek nebukakno gak ono, takokno yang gak ono laos kono. Freezer buka laos. Aku Jawa Tengah sama yang di Jawa Timur. Oh, Jawa Tengah. Demak dekat Kudus. Sore ya, Pak ya. Oh, sore. Saya bagus. Ya, sayang, bawa ini. Bawa ini. Berkah barokah ada kolak-kolak. Amin. Ya, tak doain tambah sukses, sehat, lancar rezekine. Ada sayang. Mau yang kecil buat kolak? Apa nu? Kena mirang-miring kan gak tumpah. Apa, Rek? Apa sih? Itu apa sih, Rek? Minyak kemiri. Dibangane gawe teko sono. Kecap sono kok, kecap. Ha, merah iki terus rek. Aku nek teko dhewe padahal meneng nganteng tapi saus tiram ki iki. Iki lho, saus tiram. Oh, iki saus tiram ki iki berarti aku kayak wis ono. Burung, Bu. Saus tiram ki iki, guys. Saus tiram. Saus tiram ki iki sapa sing ngarep? Tong. Iki ya. Ada? Aduh, jangan lama-lama aku.
Bisa yang manis banget yakin. Gitu. Udah. Ayo, ayo, ayo. Apa kowe? Malu aku. Enggak usah malu wong bose kok malu. Biasa sih. Bose tuh enggak usah malu, Bos. Iya, iya, ini ya. Wes, tenang anggar ketekan aku deh, Se. Iki yang. Oh iya, ada. Lah utang ya ora di duit yang tenan yo Gusti. Ya tenang YouTuber gajian tiap bulan. Amin. Ya, duitku duit dia. Ya Allah, Gusti ki apa yang ketemu ya Allah. Ini apa kami ini? Bose toko Indo Jumat berkah barokah. Aku wis dikai takjil iki yang. Apa ya? Masyaallah. Eh, wis dikai aku. Udah sayang itu berarti ya. Mau dua kali ya kamu? Aku ya moh ya. Wis ngerti sana ya moh. Iya. Makasih. Minyak tengiriku yang seneng anu ya, rambut. Bagus ini, Ceh. Mm-hmm. Walaupun aku tua wis jiwaku muda ngono wae. Oh. Iya, santai-santai. Wis ngono wae. Akhirnya aku tak lagi. Ya di situ di bawah situ. Di sana. Mbok sapa sing ngambil? Ki lho, sapa sing reng Taiwan ki lho koncane akeh nek kene aja wedi. Jangan takut ke Taiwan. Nek kene gajine gede masih-masih. Neng aja ngasih duwe cewek nek kene ya Mas, nek sing wis duwe ndek induk. Kasihan, iku lagi fokus diomongi ora jawab sih Mas. Apa? Yang bercanda itu luar biasa yang ku sing komen ki merai guyu yang tenan. Sing komen kok guyu yang. Ayo ayo. Wes Kak, ayo Kak. Ayo. Ya Allah. Anu buka HP mau kilo satu yang wapi pemandangannya. Iki Bali pokoknya ana mobil. Awas ana mobil, aku wedi mobil lo. Ana sing nyetir jarene sing komen ngono. Kan ana bis lewat. Lah ana bis gedhe wedi. Ana sing nyopir kok mbek. Kulo guys. Tak foto iki lho, anu besti-besti. Hausu. Iki tahunnya mantul, empuk mendul-mendul kayak aku guys, kayak sing beli. Jos. Sanke. Tahu ini mendul-mendul. Iwak guys, wis diwak akeh. Delok-delok. Delok-delok guys, iki delok-delok. Kak delok bagus banget iki, baju-baju iki 100-an, 200-an, 300-an. Masyaallah. Bagus banget guys. Iki joget kan kanggo ngomong iki asik. Bagus duwe ngene iki. Lapis-lapis. 190. 200. Iki kayak jas hujan ngono lho. Sampai iki 400. Iki 300 sing depan. Iki 190. Ya pemirsa, cukup segini wei daripada kepanjangan. Terima kasih, love you bestiku, udah menyempatkan di sini waktunya. Pokoknya doaku nomor satu sehat walafiat dimanapun berada. Wes pokoknya bestiku, masya Allah iki delalah ketemu temen sebelah apa rumahku pemirsa, sebelah rumahku di belakang, masya Allah. Wis pokoknya terima kasih tanpa terkecuali. Wis doaku, bestiku rezeki lancar. Love you, bye bye. Love you, Walidah ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Love you.